Mas Amit dan juga kawan-kawan monggo Turangga Jegi. Ayo. Bapak no. Ya. Sapa iki? Lawange lo bos. Manut kancane. Ono Mas Dakoro, ayo Mas Tiro, ayo, iki komar, Amin, kelakuanmu lho, iya, Turangga Jegi lah ini. Awas. Iki lo seto. Siapa ini? Mas Dakoro. Ayo Mar. Iya. Dan koyo gulu. Awake dan kiplak. Ayo lo. Ayo, ya ampun. Bapak itu nih Ya ampun, gantengnya ya ampun. Bapak itu nih jarang nih lo. Ya Allah, Ayo gantengnya. Dakoro sing hati-hati. Ya, harus. Hop. Emang iki sing jempol to menggo kaset ya iki ditoke siji-siji. Iya. Emang sesarengan kalem Dakoro. Baru siji-siji iki sapa man iki sijine kok. Ayo lo. Cah gandeng-gandeng yo.
Jaya. Pinggir pesisir kerajakan bisik-bisik semayanan menteri janji oridaran sir-siran api gandangan gendeng asli sir-siran api gandangan gendeng asli Banyuwangian. Yo ayo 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 Amit ayo ayo
Pun, Mas Riz, nyun sewu. Niki kesepakatan nembe sidang isbat. Niki wau wonten himbauan saking Bapak Keamanan, Bapak Kapolsek. Niki kapurih enggal-enggal selesai. Ngoten nggih. Dadose kula sak kanca nyuwun pangapunten, niki ditampilkan Mbak Puri satu lagu lagi kemudian dilanjut tari rampok Singo Barong nggih. Mugi-mugi temanten kekalih Mbak Anggi kalian Mas Dimas dados keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah. Amin Allahumma amin. Kula sak kanca nyuwun pangapunten sak kata-kataipun nggih. Dhamateng penggemar Yumi nggih matur sembah nuwun benjing nanggap malih mawon nggih. Jame enjing mawon bakdo subuh. Dadose saged los mengke ngantos bar beduk. Iki infone tenanan ora akurat ora. Rungokno penonton mamune oh alah wi menandakan lek tiang-tiang mriki kecewa lek adewe metune sak deluk. Nah, tapi adewe ya kudu menghargai himbauan manut karo Bapak Keamanan. Asli. A7 wong bocah pitu. Lah lek siji lek ngedum piye gitu. Heeh, ditampilkan ya. Mari kita tampilkan bersama-sama bintang tamu yang satu ini. Tidak kalah cantiknya artis dari Ngeranti. Kok dong Ngeranti toh, Mai Pak? Mai Ngeranti toh? Putrane Pak Bibit. Siapakah dia? Ini dia, Puri Ratna. Galak meni nyapa toh? Nyapa? Lek mau nyiarne aku mau piye? Artis cantiknya Jawa Timur. Terus dari desa Ngeranti. Heeh. Betul ora? Iya betul. Putrane Pak Bibit, bener ora? Betul. Lho lah yo. Lho terusane mang apa? Apa, Pak? Bibit apa? Oh, kurang ajar kok tak omongne bapakku. Bibit unggul. Ya wis. Heeh, bener. Ya kaya ngene ora oleh unggul piye to, Pak? Kok kurang ajar. Ora kaya oleh kaya ngono kuwi. Ora ora. Iki sarene sik Sawal, sasine salikur Ya. Sawal ya to. Ya. Aku nyuwun pangapura. Minal Ya toh. aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Adewe Ya, yang ngucapke karo Samit. penonton. Mohon maaf lahir dan batin. Lahir dan batin. Iki mang enek himbauan Mbak Puri dari Gimana, Bapak Mas Samit? Kepolisian. Iya. Jadi apa? Dihimbau agar cepat selesai. Oh begitu, oke baik, siap. Karena apa? Karena Besok hari Senin. Hari Senin. Anak-anak kecil sekolah. sekolah betul. Dan gue manjing. Oh iya. Aku ya padha. Lah yo, sama Ngeterne anakku sekolah. ah ketoke pawei. Hari Kartini anakku besok. Wis mau tukane blakon karo Surjani. Sudah. Diatur nih satu tembang. Oke, Mbak siap. Puri, sareng-sareng konco amburadul. Terima kasih Bolong Kopi, konco-konco dulur-dulur YouTuber semuanya yang hadir. SAG Pro Audio sedoyo. Lightingnya Brigas Idola, SGC dan GB Pro Audio. Wah, Mbak Puri sama tak temeni ya. Oh iya. Suatu kehormatan. Oh iya, oh iya, Duet boleh, karo Mbak boleh, Puri. boleh, boleh, boleh. ayu. Purwakaning pagut netra terus gayane nyekel mic to, Loro. Oke toh. nadyan Ada satu bintang tamu lagi, monggo Mbak Silvi. Ini Mbak Silvi. nanging Kowe iki pas karo iki lho, pas kowe ngandeng iki. kalebu babar pacar pinta sloka pinaban sepisan hanjawa Kang Asto yo
Iki mau pomo aku diberi kesempatan waktu. Aku duet 10 lagu, Mit. Karo Mbak Puri. Lagi mau padak nih warung karaoke mau bikin 10 lagu. Kurang ajar. Wes, pun nggih Mbak Putri nggih, satu buah lagu Andung Wektu Cipta Budaya muga-muga saya ngrembaka. Nggih to? Kula sak kanca namung gegojekan. Nggih. Melestarikan dan menghibur. Betul.